Ben kowe ra seneng. Ya sedengan wae lah. Kemayumu iki lho. Piye toh? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jare. Maksudnya apa kaya kalong? Nggo tangane. Kemayumu iki lho. Piye toh? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jare. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone tatin kaya kalong. Kemayumu iki lho. Tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Galang Sukoharjo, ayo. Ah tepani aku ndi wae kok rene. Lho, As. Ya. Ku masaku suwe-suwe lambene tatil kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman lah. Mbak jelek-jelek. Mboten, Bu. Ayo muni yo. Muni yo jajal. Ngapa? Bupras arep dijarangi ngono muni yo. Ora nek aku nek ora ibu ra wani ya. Ora dijiangkah kowe. Nek jenengan wani ya kok. Bubuti nek. Ngapa lho nguyang-guyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa gae. Piye toh? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jare. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Galang Sukoharjo, ayo. Ah tepani aku ndi wae kok rene. Lho asli. Kaya ide kaya kalong iki lho. Cuk ketemu awas. Nah. Nek mabur lak mudar kabeh men. Bul. Sritenan nang tasih Cuk ketemu awas. Nah. Nek mabur lak mudar kabeh men. Bul. Ben kowe ra seneng. Ya sedengan wae lah. Ya. Ku masaku suwe-suwe lambene tatil kaya pedal. Dengan wae lah. Ya. Ku masaku suwe-suwe lambene tatil kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman lah. Mbak jelek-jelek. Matur suwun. Genti nok saiki nok. Ya, diaturake sapa? Mbak Tatin. Oh iya, ya. Ayo iki sing nangka blonyoh iki nok. Iya. Masuk angin nih, mau tak ida-ida ra gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin potin nggih, Pak? Nih, mengkurep tak ida-ida aku. Mah muni ngono langsung. Iya. Ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi dream. Ah iya. Lagi mempan ya, Mak. Ngece ana wong loro ora ditambake malah arep didak-idak lho. Lho, jeneng wong masuk angin ki tambane siji kerokan, loro nek pancene tambane pijet ya pijet, nek telu ya ana sing didak-idak wong aku nek masuk angin nang omahe didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak idak-idak kok ora gelem. Lah jenengan arep ngedak ndas kowe. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sirah nak ya ora diidak. Lah dikapake. Dipijit dong. Hah? Pijit. Dipijet. Dipijit ya. Iya. Ya wis ben ngarang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit ya. Iya. Ayo ora kok ya, engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Engko kowe nek njur bales mijet sirahku. Nah. Lah jenengan mumet mboten. Monggo aku ra mumet nek pijet sirahe rak malah lara to dadine. Ha iya. Ya. Ya nek ra mumet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyura ngaso, ora apa-apa menyura ki ora nganggo sindenan to.
Njaluk anu izin panitia medun ngaso, rasa mempeng-mempeng awan le Lah nyindir. kudune rasa nganggo awan no. Sindene rasa nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene, nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksudnya kula lho. Kowe piye? Rasa nganggo awan. Rasa nggawan piye? Kowe ra nyinden awan. Aku tok ngono lho. Ha digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngopo iri? Ayo iri ya kok sik awan aku terus padake sinden ajaran ngono. Ya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Iya. Oh nggih, lah pun tak sindene lho. Sehat awake bisa. Nggih lumayan rada. Ya diblonyo. Sing nambani. Ora. Aku nek upama diblonyo rak ngentekke petang botol tapi paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikeki duit ngono mari ya. Apa? Kei duit mari. Kei duit sapa sing arek kei duit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki duit 250 saka Pak Krisdianto saka Korea. Nggih. Ya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk sesuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Nggo preksa. Sing lara nggo napa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene tak preksa. Apa iso mreksa apa piye? Lho, iki nek tak dokokke nol nah iki. Wo, kene iki sing masuk angin. Wo, iki ampul lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolole entuk ning Alas Roban. Terus gunane piye? Nek ditemplekke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba mung panganan? Heeh. Iki nek ditemplek ngene iki iso ngerti penyakite nggo napa. Terus nek Aku wis ilang 3 lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. kok mreksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane iki ono. Oh, bareng anu. Lho, ilang nang ndi aku? Tak goleki ra ketemu, bareng go mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksude. Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. Lah ya aku kok iso ilang lho mek ditemplekke kok ilang. Tak omong itu, aku ki dalang saka Yojo ki kondang Yojo ki nggon tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono Lah kuwi. ya nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kuwi. Lah ya kok ta? Kowe ki melu aku bola-balik kok ngunake jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku salah persepsi. Lah orang jijiki ning apa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Lah Nek kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak onekke langsung. Iki aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Napa? Sadele ilang kok. Ora ya, cek wutak. Bareng medun kok lho nanti iki. Nek ora anarkis gah aku nek meng limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak paringi engko. Nggih. Iki ana pamuk 50 iki. Nggih kula wau nggih dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Heeh. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget to kowe. Lah nang WA aku lho. Dhek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah, Apa iya? Sinden ayu kok kocluk. Ya ora ngomong liwat nggon HP ku kok. Ayo coba muni piye? Muni Tut ngono. Arep ngelucu ya ora. Muni piye? Oke sakjane nek tak takoni muni piye Tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel kowe aku. Ora mayang barang dienggo dagelan. Pendak esuk mesti oleh. Ayo apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Panjen yo awake saya wah, Ngapa? saya lemus. Ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ra ngematke mau lagi taluwe wis mangan kacang.
Mengko dalange janturan dhek wis Indomie godhog. Iya, ben kuat. Kon ra jeblok awak. Ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenan? Ra. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Ndadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa. Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sadurunge mau ngomong apa? Ora omong apa-apa, kok ki budhek kok. Hah? Katanya kayak ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to. Ora tau omong apa-apa, wis kek bawa lali janjine. Nggih. Ha iki ini. Ah, ngantuk ta. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Tina Minggu. Ayo Mas ning pira loka. Lho senengane nek aku sing maju iki ganggu kok. Kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane? Lah iki pamundutan lho. Ya, nek ra pamundutan le. Sapa? Ndang aku lenggor mesti. Ayo. Tina Minggu kang anti ya ngopo mah. Neng Yogyakarta ana penggemare Tatin, piyaine wis sepuh banget kae. Oh, tuyuk-tuyuk kae anggere Tatin nyuwara. Gimana? Langsung dhek. Oh, tuwa monggo. Heeh. Kanca-kanca seniman ya rawuh no. Iya, kok do rapi iki. Mbuh iki. Do ngopo? Iya, karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar nek ora iso mlebu. Ya, salam cendol dawet. Cendol dawet. Ora kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe kan. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku muni piye? Cendol dawet. Duk. Ah, kupingmu kuwi sing mau ora anu. Muni piye aku mau? Gah. Ora ono. Ora arep ngono rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani apa? Rawani apa? Rawani. Soale nggonmu gedhe banget to soalé. Maksudnya apa? Oh apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, kuwi nek dienggo cah cilik ra iso dienggo kathok monyet to kuwi. aku ora dodol dawet lho. Wis gek nembang. Gak, tak urus nek iki. Ora usah diurus. Kok dadak ngilani iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku. Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite ado kae do wiyaga. Do omong karo Pak, tadi niku lemu banget. Heeh, saiki dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Ah, jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing ngundher penerus iki. Aku ngene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tin dolen dienggo masker.
Iso cukup wong 8. Sing nganggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ra tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku? Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Wong aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Oh, aslimu nek ora dandan ki elek banget. Kowe kelingan ra? Jaman durung tak dadekke sinden, kowe golek wedi ning Kali Praga kae kelingan ora? Kok dal-dal wadi zaman biyen? Lah ya ben lah kowe ngonek ke aku, kamu sayang sama saya. Kamu tinggal jawab loh. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho sesuk nang omah. Lah geger ngapa? Sakit jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok ora kelingan jaman biyen golek wedi. Lah nyemplung Kali Praga kae lho no. Kerubiu aku ngetis kon dhuwur kae. Jaman tak jak mayang ning Wonosobo isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur. Wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono ki mak krembyah. Nggawa apa nang biu. Ah sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sak andake kok. Lemu ta wonge? Anggere nyilem srem ngono ki metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metungul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Wih, aku mau nek anarki. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Heeh. Ini kok ora ngono kok bilang enggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki terima piye? Arep maksudmu aku tok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki pancen cangkepe elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti iki apa nek diwulu? Ha ya pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah. Nah, bubar yo lek rembukan tas. Ora. Yo. Men liwat sik, bapake. Anane pijersa maya. Tromose loro berarti awak dhewe wong loro sing arep dijarangi, Tin. Ora siji ro nang kono. Tinggo ibu kok. Bu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo munio jajal. Apa? Bu Pras arep dijarangi ngono munio. Ora nek aku nek ora ibu ora wani ya. Ora dijiangkah kowe. Jenengan wani ya kok. Bubuti nek. Apa lho guyang-guyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa gae pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Wah, alah. Piye ta aku sarem muni lho. Ngandar-andar. Ngapa lho? Oh, dalange rodok Ora rada iki. Lah ngapa? Piye ta? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jare. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho asli.
Kaya ndek ide kaya kalem iki lho. Cuk ketemu awas. Nah. Nek mabur lak modar kabeh men. Bul. Ngandarende. Oh. Aduh, kok bantere ra umum ya? Ora apa-apa ngono. Mas Denko iki. Karo dienggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh. Ora Pritenan Menggeh. ora apa-apa. Ming napas sing kok ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas mengko nek tok nggo tenguk leren wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Ya. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Ya. Ku masaku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Ndak jelek-jelek. Janjane kowe ning gerak. Nek ngene ya aku piye le gerak. Lah ya nek kuwi mau kekalonen ngono lho. Wis kowe rasa gerak. Hah? Ngewuhke. Ya maksudnya ya alon ning aja alon banget. Ayo semene mau wis pas nek aku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Semene. Nanone tong tak jen tak nduk ngono penak. Ayo nanone tak gendang dutatung gendang dutatung. Lah ya lek ngedutke piye nek ngono kuwi. Tak ya ewuh to. Sedengan ya Mas. Denko. Ini nek anu do ribet rasa do tabu kono do wedangan kono nang. Ya ben aku ki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Janjane kowe ning
gok cangkeme iki sing apik. Lah ya aku dipek kok lho residen kok iki. Lah wong dipek wong kuwi nane nanane nanane tengen. Ne iki balik kene. Tengen. Ah, ngomong. Lah aku nek aku encok piye? Sapa yang ngejeti? Ida. Ngono kok kuwatir lho. Lah aku nek bingung ning anu jogete piye. Aku Lagi arep joget wis kan. Terus lagi arep ngene kan. Titik. Lah tak ya aku ora ya. oh, padune kemayu. Ora tok gale-golke ngono tambah ombo. Ayo anu sak. Suwe-suwe dalange tak kudungi lho. Ama. Ya mangga. Bisa dadi 8 kilan kondane. Puas ya? Kamu pengen? Pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Yang ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak. Nah, ya. Janjane kowe tekan. Kapok ora kowe mulo aja sok wani ro dalan. Lah, lah kancaku semene iki mbelani kabeh. Lah aku ora wani lho. Aku ngono aku jijiki barang mau. Lah ora. Apa anggapmu nang kene iki temumpuk telekno apa piye? Lah lho, wong ngandake dawet kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek ora jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye, Mbok Cocok tak jembengke. Belajar. Anjen. Saya ora suwe-suwe aku tak duduhke tak celekke tenan lho. Lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Tak ngetke meneh, tak delok pirang dina memeni meneh kaos jero. Wah, kaos Tatin. Heeh. Sing ketiga memeni apa? Kacamata kuwi no. Kacamata kuwi. Wuh. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok wela kok sing terakhir kok malah apa jenenge iki? Spray. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis akar medhon. Ya kono tak karepmu. Uri dalang iki uri nek ra aku. Lah piye kok uri? Lah aku mbok ece terus lho. Lho ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemarmu ya ana sing alah ngono mawerga rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Iya. Njur santai-santai. Ngrasake sikile tenut-tenut. Mboten tenan, Pak. Ya, terus iki apa ning ndi? Panggung. Anuku melentung.
Ana linggo rasa nggon-nggon. Amarga disun. Wo, apa? Amarga disun. Disun? Nyamuk. Disun karo nyamuk dadine mlentuk. Oh, ayo, terus Pikirane sapa ngawur Kae mau mbahe guyung-guyung. Terus Mugi warga panggung tansah sayuk rukun ambangun. nah, luar biasa. Panas udan. Ya. Udan panas. Wo. Ling-aling caping gunung. Yo kanca-kanca, ya. Misowa caping gunung. Ya. Nadyan waton sarta lanang inu mane banyu mangga ya kok sih Ika kowe iki ana pamundutan ki mau ana transferan 1 juta ya kon nembang kadung tresna ngono ya itu diaturke iya engko ndak ado-ado lho iki luar biasa panjenengane le streaming saka Korea ya karo ditutupi masker iya nggih lambene mergo wedi nek menonton wayang kok kena corona iya ngono ya mak langsung sakniki nggih langsung iya bawani mboten Pak dibawani kadung tresna kok ora bawa ki cara ngendi kok karep langsungan kok galak banget to saiki ayo kowe iki senengane ora nganu kadung tresna ki ana bawane nerane wayang Jawi sing ndi ta anu ae lho sing ndi wis pokoke sing saka ngisor kuwi kok iya saka ngisor ora macem-macem lho Pak jarene saka ngisor lah iya maksude nadane sing neno nggih ana tunen kudu iki ora apal rasa dadak yo rino wengi dadi ati mula aku mbiyen leren nyinden no mergane bandemi penonton sebabe ayo ana wong njaluk kadung tresna kuwi aku lali cakepane bawane lali ming bola-bali Rasido gek jejerku tak jaluki takon ki ora ngerti mbuh ora ngerti wong biyen sinden biyen ki rak do dem-deman to ndi sing laris ya kuwi sing dibenci ha iya aku biyen larise ora umum iya wis dirungokke penonton wis gek wis gregeten aku rindu betapa rindu hatiku bandeme watu bubar sanyinden aku yo tanpa dahar tanpa nendra suarane apik piyai ngendi Gunung Kidul oh cedhak pantai Baron kono aduh ya mak ayo apik panganane ya ming walang karo uler irit tak dadak tuku Pak ayo anggere ora dilawuh ming salin kathok cekak terus gawa guthik kae Mbok Denko sesuk menehno kok Denke sesuk meneh
Adan kowe rasa takon ngene wis ngene dhewe kok. Masa aku ngono lah. Oh wae kok ya. Iya. Ben ya. Ayo Mbak Ayu, ya mau wis entuk mandar saka via streaming utawa chatting WA, ya sing nyuwun kepareng anu bajing loncat. Jumeneng Mbak Ayu, ngombe sik ra apa-apa. Heeh. Apa adus sik apa piye? Ngomong ngombe kok tok lokke lho. Wis ben kae bojone wis ben padu. Ben padu dhewe ra apa-apa. Ya. Nggih. Wis entuk transferan to mau? Napa? Oh lha iki sapa sing arep gawe-gawe masalah iki? Oh. Heeh, sik. Ana kok yuk wisan. Kata-katane pripun? Kata-katane kira sik kata-katane aku kata-katane iki kudu kan. Kata-katane iki kan. Iya. Ha iki sampun sugeng dalu saking Sigit WMP Klaten nyuwun lagu bajing loncat ditransfer di ke rekening pundi nggih? 500.000 Mbak Ayu. Oh, isih takon iki. Wah, dadi dereng jelas niku. Engko anu kowe tak nomere engko tak neki kowe omongno wonge kon transfer saiki. Iya. Ki nek ora dik transfer bajing loncat dadi banci loncat ngono wae ora apa-apa. Yo. Yo, diaturke sik. Ora apa-apa Mbak Ayu, engko iki panyuwunan iki kudu diaturake. Iya. Langsung napa nggih, Bu? Bawa. Iya. Gunung. Ya, sing ki basa Sunda lho, Nok. Ya, mula kudu diterjemahke. Piyai Jawa ki sok basa Sunda sok angel. Aku sing tanggung jawab. Oh, kowe iso Sunda. Wo, mahir. Oh iya. Aku mayang nang Bandung ki basa Sunda sewengi kok. Wah. Yo akeh sik ndelok. Sepi. Yo. Gunung. Gunung Galunggung wis sasah diterjemahke kuwi Gunung Galunggung. Kapungkur neng burine. Oh, neng burine Gunung Galunggung. Gunung meneh. Pemandangane nonton Gunung Galunggung iki ketunjan Gunung Sumedang. Oh, dadi ra teko jelas. Mergo mburine Gunung Galunggung iki ana Gunung Sumedang, Pedang. Oh. Ngono, ngisore Gunung Sumedang kuwi akeh wong dodol tahu. Oh. Tahu Sumedang ning sepur-sepur kae. Iya, terus Sang Kawayana sak kiwa tengene dadi tengah-tengahing Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang kuwi ana telaga yang indah. Oh, terus Rembecik di tengah gua. Rembecik di tengah gua ki swara banyu temetes ning jero gua. Oh iya. Junjungan dijunjung bareng-bareng. Heeh. Ulah pundung tu disungkur lan sungkan. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar kuwi ayo padha ndelok Gunung Galunggung lan tlaga sak kiwa tengene. Kok ngawur to, Pak? Semeneng wae to. Nah, barang delok gua terus dadi gedhi. Oh. Tadi. Oh, tadi to tak kira gedhi. Teyan. Heeh. Tari
Tarim. Tarim. Arim. Tarim. Tarim ki apa? Tarim ki jeneng wong. Oh. Sing lanang barep jenenge Tarim, nomor loro jenenge Tariem. Oh iya. Wedok. Heeh. Tarima Ragawayana. Tarima Ragawayana ki nampa ragane tok. Heeh. Ngancik di negara Ragawayana di negara Sunda. Weh, apa kan tampa ragane di negara Sunda. Negara Sunda iki Bandung. Oh, Jawa Barat ki negara Sunda. Arane piyai kono ning ngarani negara Sunda. Ya. Ning nang ning nang nang ning nak nang. Ya. Caping cap. Ora ngawur. Mangga.
sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Ayo, Mak. Pritenan nang pasir